Guru. Kula nyuwun pangapunten menawi kula rawuh langkung sekedhi. Ya, enjing nak. Kowe kok telat ana apa? Kula nyuwun pangapunten, Pak. Enci enjang ibu kula mendadak kurang sehat. Kula kadah ngetosaken panjenengan nedha riyin. Wah, ngono to. Kowe sing sabar lan tetep semangat ya. Ayo, Pak. Panjenenganipun sampun ngucuk obat lan dipun nganggelaken dhateng griya sakit dening bapak kula. Alhamdulillah yen ngono. Nek kowe butuh bantuan apa-apa, kandha wae guru-gurumu mesti gelem nulungi. Matur nuwun sanget, Bapak. Kula ramen sanget pikantuk pangestu saking panjenengan. Ya wis, saiki mlebu kelas. Pelajaran bariki matematika wis diwiwiti setiti. Kowe nyoba nyusul ya. Nggih, Pak. Kula badhe nyobi mangertos saking catetan rencang kula. Apik, yen tak paham takon wae ora usah isin. Nggih, Pak, matur nuwun sanget.